Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi aswa'in nama ba'du. Malam niki kalau betul kitab I'anatul Thalibin juz kalih, jadi kalau sengaja bawa untuk memastikan bahwa cara-cara seperti ini mendoakan orang yang sudah meninggal niku sanate muttasil. Kalau ijek emut, kalau berkali-kali mengingatkan. Kecil kulo nu sering dijak ziarah teng Mbah kulo Fatimah. Mbah kulo Fatimah nu kulo sering cerita Habib Ahmad, Mbah kulo Fatimah binti Idrus bin Umar bin Arabi. Terus misanane Ki Hamid Pasuruan. Bapak kulo niku Ki Nur Salim bin Nur Samri niku mbah kulo saking bapak nu seneng poso. Wal tirakat. Dan niku riyen niku alhamdulillah niku ngendikane niku anak putuku wis rasa tirakat tak tirakati. Dadi kula nu asline ya kepengin tirakat ibu dilarang ya alhamdulillah. Ki kaya Habib Ahmad nek tirakat teman-teman cara kula nggih rugi. Rugine ngeten sampeyan tak critani, wong-wong saleh apa meneh sing putune Kanjeng Nabi dijamin walladzina amanu wattaba'atuhum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min syai'. Jadi misalnya Ki Abdul Ghani kok mlebu swarga kelas A. Iki sing putu-putu sing amatir ya kados Mustafa ngene iki. Niku misale swargane kelas C, niku diunggahno ning kelas A. Senajan to ngamale pas-pasan. Mergo ngregani napa? Baik. Jadi ge rugi asline tirakat itu mergo tirakat kok pakete melok. Baik. Terus dadi putu mulane terus akeh putune wong alim dora alim perkarane yo niku dadi dianggap barokah baik. Cuma baik iki wate piro? Nek Kanjeng Nabi karuan nganti turunane ila yaumil qiyamah, mbahmu ketoke turun 7 wis tuntas. Masalahnya kapasitasnya nih. Sehingga kula akhirnya ketika ampun dewasa, kula nate khatam Quran pas badhe ngapalaken niku. Nah, yo tau poso kula dikon poso yo poso, aku tau poso 40 dina. Dadi kula yo tau tirakat. Gara-gara tua-tua dikandani bapak, wis ditirakati mbahmu, tapi putumu wis sing tirakat. Waduh ribet iki. Tapi pun kalau lampahi, terus kalau nanti pas khatam nanti puasa 40 hari nyukuri khatam Quran. Ini kalau cerita mau, terus kalau masih imut ketika sering ziarah teng mbah, Gusti bapak ngendikan wong sing ora apik mbek wong tuane zaman urip, ketika wong tuane sekapundhut kok dadi apik sering mendoakan itu kutiba baron liwalidahi, dia masih ditulis sekarang berstatus baik meskipun dulu kurang baik, apalagi kalau yang dulu sudah baik, sekarang tambah apa? Baik. Dulu itu saya membaca teks itu, nanti kalau bacakan di ini yang fotokopi yang saya bawa di kitab I'anah. Tapi sausé kula ngaji teng Mbah Maimun, terus sering ketemu para habaib, para ulama, kula istifadah. Teori itu pasti benar. Saya ulang lagi pasti benar. Karena orang yang zaman Nabi Muhammad SAW sugeng dan tidak iman. Itu setelah Nabi wafat atau intaqala ila rafiqil a'la kok dia imannya makbul atau mardud? Makbul. Artinya orang sespesial Nabi saja yang zaman sugeng ada orang tidak iman, setelah Nabi wafat orang ini imannya kan diterima. Artinya mati itu tidak menghalangi kelangsungan amal ya. Misalnya dulu sampean mbek wong tuane kurang baik, setelah meninggal baik, ini masih bisa merubah status Anda yang dulu akun liwalidaika menyakiti orang tua, bisa Anda berubah jadi barun liwalidaika. Dan banyak di antara orang-orang yang menangi Nabi boten iman nggih kathah. Mergo datane urung lengkap. Cara dekne. Mbah Mun tuh sering cerita ke kita, Ka'bul Ahbar iku menangi Kanjeng Nabi. Ini dereng purun iman. Beda dengan Salman Al-Farisi. Karena Taurat yang dia baca Al-Hadis Susani Al-Nyasar bin Atta an Ka'bil Akhbar Qala Alamani Abi Tawrata ila sifraw wahidan kana yakhtimuhu wa yudkhiluhu sunduk falamma mata bi fatahtuhu fa idzan fi nabiyyun yakhruju akhir zaman. Nah, data yang dia terima maulituhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Ketika melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika melihat muhayyahu tampangnya Nabi, wajahnya Nabi, cara Jawa perawaane Nabi itu, ini jelas Nabi. Maulidu di Makkah sudah benar, wa hijratu bil Madinah sudah benar. Tapi zaman Nabi Sam itu ya Syria, Libanon itu belum dikuasai Islam.
Sehingga menurut dia ini kurang satu, karena kurang wasultanuhu bisa. Sehingga dia akhara islamahu, dia menunda Islamnya. Tapi sausai Rasulullah intaqala ila rafiqil a'la atau wafat, dipimpin Abu Bakar, akhirnya dipimpin Umar, Fatahasyama. Umar ini Fatahasyam. Terus dia Islam. Karena sudah memenuhi kriteria pada akhirnya sultannya Nabi, basis Islam Nabi itu di Islam. Dan Islamnya diterima. Artinya kan ketika Nabi Sugeng kurang baik, tapi setelah Nabi wafat dia jadi mukmin, dan itu juga mukminnya sah. Nah kira-kira gitulah analogi sampean sama orang tuanya ketika hidup kurang baik, tapi ketika wafat baik. Ini insya Allah merubah status anda yang dari akon liwalidaika menjadi baron liwalidaika. Nah, kalau sudah baron ya mungkin abarra wa ahsan. Kalau sudah baik ya tambah baik. Terus ini kalau waos kersane angsal barokah kitab I'anatut Thalibin ini karangan Sayyid Abi Bakar Sato, Sohibul I'anah. Jadi kalau sanad saya Habib Ahmad semuanya sama, misalnya saya Mbah Maimun, Mbah Zubair, Kiai Fakih Mas Kumambang, Kiai Mahfud Termas, beliau menangis Sayyid Abi Bakar apa? Sato. Kalau di Sayyid Muhammad biasanya lewat abahnya Sayyid Alawi, Sayyid Abbas, itu sudah sama-sama ngaji sama Sayyid Zaini Dahlan. Jadi seperguruan dengan Sayyid Abi Bakar apa? Sato. Setelah itu Sayyid Zaini Dahlan terus ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini kita nggih mengke dipadosi teng I'anatut Thalibin juz 2 tengene Kitabul Janaiz. Niki lho was mawon. Sampeyan ora usah takok hadise dhaif ta ora. Ora pinter kok takok. Aneh-aneh. Wah, takon maca malah bingung. Sesuknya percaya saya Abi Bakar Sato, beliau itu orang alim alama, mesti milih itu yang karena orang-orang seperti saya Abi Bakar Sato, orang yang paling takut mendustakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mereka adalah orang-orang yang sangat yakin mangkadzdzaba aliyya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Orang yang mendustakan Nabi jatahin neraka. Kan nggak mungkin orang milih masuk neraka. Artinya kalau beliau bilang qala Rasulullah pasti tidak kizbu ala Rasulillah. Karena mereka mesti takut kizbu pada apa? Rasulullah. Paham ya? Artinya kalau memilihkan hadis pasti ya itu riwayat sing musbatah atau sing sabitah min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kula waca nggih. Niki sing gampang-gampang dadi sing pun kadung nakal, bapak es kadung mati. Niku jadi kesempatan napa merubah status napa? Mboten status WA, status niku. Status menyakiti menjadi baik. Khair menjadi baron. Yes, ini kan potongan-potongan rapati baron nih, potongan-potongan. Gimana nangel ngapi wong tua angel. Kadang nggih beda model. Wong tuane di versi, kita punya apa? Versi. Wong tua kula wae. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya anna ar-rajula la yamutu walidahu wa huwa aqun lahuma fayatuwaha lahuma min ba'dihima fayaktubahu wa minal barin. Fa'afadat hadhil akhbaru anna man zara qabra abawaihi kana baron lahuma ghaira aqin wala mudayyin haqqahuma. Jadi sebagai walhasil ini hadis favoritnya bapak kula. Bapak kula sering ngandani tonggo-tonggo. Tapi kula riyen zaman bapak Sugeng nakal Pak Yai dan bapak gak apa-apa ditebus saiki. Terus niki kesempatan, lah anak kuburane bapakmu ilang lha iku sing ribet. Saking suwene ra dizaroi patoke digo bakar jagung ribet. Wes ribet kadang-kadang teng desa niku patok-patok niku pun ilang. Riyen digo kayu jok enten LPG mawon patok utuh niku riyen terus sering ilang. Wis baru kayak LPG do boten apa? Do boten apa? Ilang. Terus niki wonten cerita wali. Mun sampean rungokno mawon. Paham ya alhamdulillah, ora paham nggih alhamdulillah. Lho kula nggih seneng dhe murid goblok ya seneng. Kula sering motivasi. Kula nu dhe kanca santri sarang. Niku mboten nate maca kitab Mu'in apa Alfiyah, macane Sulam Taufik. Tak takok, Kang kowe ora tau maca kitab dhuwur-dhuwur. Mari nyanyi Mbah Mun Gus gak sopan. Dadi dekne goblok ku sengaja. Ora apik kiai ini pinter kok disaingi. Nek kiai ini pinter ya kene goblok wae. Dadi tawadhu lah. Mulane sampe anak goblok tak anggap bocah napa? Tawadhu. Ora kepengen saingan ambek apa? Kiai ini. Kok sampean elek ku ya tawadhu. Mergo Habib duwa mbek Ridho ganteng mbok saingi.
Dadi soalnya walhasil urip sing gampang ae lah. Nak goblok tawaduk mbek kiai ini. Gak kepengen saingan mbek napa? Kiai ini. Lah nak pinter ya ben ora ngisin-ngisini kiai ini. Mulane kula niku diarani pinter nggih seneng. Ben Mbah Mun bangga di murid pinter. Diarani goblok ya seneng ben ora nyaingi Mbah Mun. Dadi tak anggap gampang kabeh. Islam nggih ngoten, sampean digedhingi wong ya barokah. Nglebur dosa. Disenengi ya barokah didongakno. Asline Islam tuh penak. Jadi kita ini diberi resep Rasulullah yang luar biasa. Kowe digedhingi wong yo ganjaran wong lebur dosa. Disenengi yo ganjaran didongakno. Kurang apanya? Harmonis mbek bojo yo seneng jenenge harmonis. Nah lagi tukaran yuskitun nafaqah. Tukaran iki ora wajib nafaqahi. Lah nek nak kepen medhit tukaran terus. Mereka nak nusus iku yuskitun nafaqah. Penak mboten? Jadi kena rasa nafkah bojomu picu supaya nusus. Engko nek wis rewel pure gugur nafkah. Cuma aku ya ora entuk jatah. Wah, kula niku pengine iku ya pokoke Islam iku enak ngono. Pokoke wau kados dawuh Said Ali tadi asraqal kaunu bihaja bi wujudil Mustafa napa Ahmad wali ahlil kauni napa unsun wa sururun qad tajaddad. Pokoke anak Islam ku seneng. Loro ya seneng lebur dosa. Sing kok sehat ya seneng manfaat. Yes, pokoke asik. Ya nggih to, misale Quran piyambak sering ngoten. Wong tuwa ku piye? Fala taqul lahuma uffi wala tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima. Hubungan mbek wong tuwa ku piye? Sing penting aja muni jancuk. Ya aja nyentak. Terus ke wong tuamu lara ra ndek dhuwit ra mbok kei dhuwit. Wong tuamu ra blanja ra mbok kei dhuwit alasane sementing kula mboten nate nyentak. Goblok. Maksude iku fala taqul lahuma uffin aja geman nyentak. Mergo nyentak iku nglarakno wong tuwa. Luwe nglarakno nek butuh dhuwit ra mbok kei. Wong nafsiri ngono kok ora iso, paham ya? Mulane wong kok terikat tek ya bentone ra karuan, paham ya? Bentone. Mulane jare Zakaria Al-Ansori, kebodohan umat Islam mergo terikat tek. Lah saiki sithik-sithik endi teke hadis? Wong ora butuh tek apa kok ana napa? Tek. Endi sunah Rasul? Ora butuh sunah Rasul, maknane karuan. Paham ya? Umpama wong sesuai tek kan birrul walidain sementing fala taqul lahuma uffi wala tanharhuma. Nah, kan kathah to tiyang sopan-sopan atau nyentak wong tuane, tapi ora tau ngekeki napa duwe. Jadi alasane sing penting enggak pernah membentak. Ya maksudnya Nabi ora ngono. Jadi Imam Ghazali ku kecelakaan ilmiah paling banyak dadi penyakit wong saleh. Jadi perkara niku. Saiki sampean tak bedheki Nabi sedekah pisan pindho apa tiap detik sedekah. Pisan pindho kan mosok sedekah mulai tangi turu nganti sare meneh kan ya ora mungkin. Tapi sunate sedekah ila yaumil qiyamah. Nabi poso Senin Kemis selalu apa sekedar pernah? Sekedar pernah kan. Tapi pas Senin Kemis sunat ila yaumil qiyamah. Lah kunut itu Nabi tidak melakukan terus, tapi hukumnya ya kudu sunat ila yaumil qiyamah. Karena perilaku kunut tahu dilampahi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah nek delok kias iku ya perkara kan perkara kodok kan perkara. Maksud sekarang. Kasus kan apa? Kasus kan. Tapi Mang Nabi pernah kodok, kabeh ahli hadis sepakat Nabi nate kodok. Masyhur kan Nabi tindakan terus tidur teng guwa. Zaman riyen anak niku. Iqla lana ya Bilal. Aku yo ngantuk Bilal. Ya nak ngantuk sare mawon. Nah tapi aku iki wedi nak ra salat subuh jare Nabi. Cara mriki nggih jam kalih. Ya Rasulullah, saya menjamin nanti saya yang bangunkan. Oh, jare Bilal. Ah ternyata Bilal keturunan pisan. Nah, itu kan. Jadi santri keliru ya penting. Bilal keturunan. Mulane ana kiai kok fanatik teman-teman ora pati ngalim. Wong kodho iku tau dilakoni Nabi kok dekne gegere gak karuan, paham? Biasa mawon. Jumlahnya eling-eling mungkin. Akhirnya sampai tersengat matahari panas cara mriki nggih jam 8 napa setengah 8. Terus Nabi wungu, "Ya Bilal, janjim piye?" Jawabe Bilal lucu. "Akhodani ya Rasulullah ma akhadta." Sing dialami kula kaya sing dialami jenengan. Sami-sami sami-sami keturunan ya kacau to Bilal. Jare sapa Bilal gak tau nyalano Nabi. Artinya dari soal qada kan ya sama. Kenapa harus ada yang disalahkan?
Kula nggih ngalami kados jenengan. Saman kalau nggak percaya lihat di kitab Mahali, di kitab Fathul Wahab itu, Kitabul Adzan. Apakah disunatkan adzan untuk sholat qadha? Kabeh ulama Syafi'i sepakat sunat. Dalile mergo Nabi pas qadha ngongkon Bilal adzan. Ayo, Nabi lali qadha barokahe ditemukan hukum qadha lah disunatno. Lah saiki santri nak qadha rawani adzan. Walane kena qadha kan kudu adzane tenang. Iki sunah Nabi nak qadha iku apa? Adzan. Paham ya? Makanya tidak usah berlebihan menganalisis makna ayat ini seakan-akan ada Quran diselipi nopo setan, itu tidak masalah. Artinya tidak masalah, toh nanti tersortir, ya nopo tersortir. Itu disebut fayan sakhuwahu mayulki setan summa yuhkimu wahu nopo ayati. Dipaham ya? Misalnya ono kiai salah, nyatanya ya ora dadi musibah kanggo agama. Agama ya baik-baik saja. Mulai dulu itu ada kiai punya kasus, entah penipuan, entah macam-macam. Agama ya baik-baik saja. Karena orang yakin dalam hal ini Pak Kiai salah. Dokter ya akeh sing malpraktek, wong itu tetep butuh nopo? Dokter. Polisi sing kasus oknum nggih kathah, wong itu tetep butuh nopo? Polisi. Mulane kula ngerti keluwi kiai Gus kiai kok sing salah ya akeh. Polisi sing salah akeh tetep dibutuhno. Tenang ae, agama akan baik-baik saja. Wane, kula resah Gus nek ana kiai sing salah, wong awam ora apa-apa. Lho salah iku awam lah ya masalah, padha-padha dihisab. Masa nek wong awam salah terus agak dihisab. Kuwi malah tekelek iku mendingan. Selama ini kadang kiai-kiai lah cara berpikir, lho nek wong awam salah gak apa-apa Gus iki kiai ora ana ning Quran hadis. Wong awam salah ora apa-apa, nek kiai apa-apa ya ora ana, kabeh salah ya ana napa hisab. Paham ya? Jadi kula suwun ayat ini gak usah didramatisir meskipun membingungkan banyak ulama. Ya kula waca guys, sing komentari Imam Sawi ini. Komentari tafsir napa? Tafsir Jalalain. Mulai ra percaya tenanan. Mulai wis entek ngamek, oleh ra percaya entek ngamek. Kula waca mawon ben. Nak sing alim ben iling-ilingan, nak sing alim ben tau krungu wis. Ben ngerti nak ulama khilaf niku biasa gitu. Kula waca gitu. Bismillahirrahmanirrahim wa ma dzakarahul mufassir ngeten-ngeten terus dikomentari. Qala Ar-Razi jare amma ahlu tahqiq faqat qalu hadhi riwayat batilatun maudhu'ah. Nah yo cerita sing diomongno Imam Suyuti sing didhawuhne Imam Suyuti batilatun apa? Maudhu'ah. Jadi batilah iku ora bener, maudhu'ah iku palsu. Mungkin tapi aja melok-melok ngira ulama. Tapi nak kula setuju dengan Imam Suyuti. Saya sependapat model qadiyat itu normal. Nggih napa? Normal. Atau akhirnya tersortir. Nggih tersortir. Niku normal. Misalnya kados utang, itu kan yo normal. Rasulullah piyambak nggih nate utang, bahkan ketika beliau kabundut, iku jek nanggung utang mbek wong Yahudi sing digadeni napa? Baju rompi perang. Mane umate terus do diutang BPKB barang wis biasa yo. Dhisik Nabi diutang ku jamekno napa? Diran baju rompi. Neng wong Yahudi sanggepe neng non muslim. Lah saiki do keterusan kan do neng Cina jaminane. Lah wis ben kok. Dadi sepanjang ngoten niku nabine wong akeh. Nabine napa? Wong akeh. Kula ngerti Gus. Kunut ora kunut sunat di. Ya Nabi kunut ya tahu. Ora kunut ya tahu. Mosok tafsiri Nabi ya tahu Muhammadiyah ya tahu NU. Oleh goblok ora barbar. Lha kunut kok masalah NU Muhammadiyah ora ono kaitane mbek NU napa Muhammadiyah. Kabeh ahli tarikh sepakat nak mazhab salasa darani kunut gak sunat, nak Imam Syafi'i alasan Imam Syafi'i sunnah Nabi itu sekali dilakukan Nabi sekali saja itu akan sunat ila yaumil kiamah. Mulane tawaf wada itu ya sunat. Padahal Nabi melakukan sekali, malah ana sing bilang wajib. Alasannya Nabi pernah melakukan. Salat sunat qobliyah ya sunat karena Nabi pernah melakukan. Lah kula termasuk ulama tapi Nabi pernah meninggalkan. Lah kula anut sing Nabi ya meninggalkan iku. Ya kira rasa anut aku goblok kan anut aku paham. Tapi kula sering mboten nglakoni. Alasan kula nggih Nabi pernah napa? Meninggalkan. Paham ya? Iya kan. Kula ge sering damu iki cangkemmu Gus. Ya ora sampean darani alasan sunat karena Nabi melakukan. Tapi cara riwayat Nabi pernah meninggalkan. Iya Gus, lah aku ngakoni ngikuti sing Nabi ya pernah napa? Meninggalkan. Ya perkara kan ngoten ya perkara. Ya memang enggak masalah kan memang takrif sunat kan dilakoni untuk ganjaran ora apa-apa kan.
Apa bae kowe sregep sunat terus mbok darani nak ditinggal popo goblok kowe nanteng ijma' ulama. Sunat kok nak ditinggal popo iku omongane sapa kan malah ora jelas kan. Difaham gini kita niati ngaji fikih. Jadi sampean ngerti logika usul fikih Imam Syafi'i. Jadi kalau Nabi pernah melakukan 1-2 kali itu akan sunat ila yaumil ya maka terus siwakan. Ya akhirnya sunat. Padahal Nabi melakukan ya tidak selalu. Sedekah. Mosok Nabi sedekah terus. Nggih mboten nggih Nabi pernah ngurus keluarga, metuhi tamu macam-macam. Tapi ya sedekah itu sunat ila yaumil kiamat. Tapi nak kodok mboten. Nah, itu kan kasuistik. Sajane ora apa-apa nak sampean yakin ngoten syaratnya wani adzan, paham? Syaratnya wani apa? Oke, syaratnya wani apa? Adzan. Nek wani adzan nggih monggo. Padahal kadang pondok wageng sing kodok niku separuh. Pondok-pondok ageng kadang sing kodok napa? Iku nak disunatno jamaah. Itu tetap sunat jamaah lho. Nggih sunat. Adzan wae iso dadi jamaah tandingan. Wah, ngeri tenan dadi jamaah napa? Tandingan. Ya pas itu Nabi memang akhirnya Bilal disuruh adzan terus salat subuh gini apa? Jamaah. Mulane tengene bab qada wa yusannu fil qada jamaah. Kama warada fil hadis ngene-ngene. Paham ya terus kula suwun basyariah Rasulullah itu enggak mengurangi derajate sinten Rasulullah. Justru itu dadi sunnatan muttaba'ah. Eling-eling nggih ma kuntu ansa walakin unassa napa li as-sunnah. Dadi aku iku ora lali tapi sering diparingi lali pangeran ben laline iku dadi sunnah. Dadi ben terus dadi sunnah ila yaumil apa? Kiamat. Wala yazalul ladzina kafaru lan ora gingse-gingse sapa alladzina sapa ngake kafaru kang padha kafir sapa ladzina. Nggih begini nggih. Wali alama nggih. Wali alamalan supaya ngerti sapa alladzina wong akeh utu kang den paringi sapa ladzina al ilma ing ilmu ay tauhid tegese tauhid wal Qur'an lan Qur'an. Wong sing terpelajar iku ngerti annahu sak temne Qur'an iku al Qur'anu tegese Qur'an iku al haq iku barang hak mirobika sange pangeran sira. Fayuk minu bihi mongko dadi iman sapa ahlul ilmi bihi kelan Qur'an. Fatuh bita mongko dadi tenang etwat maina tegese dadi tenang lahu krana are Qur'an apa kulubuhum apa atine para ahlul haq utawa ahlul Qur'an utawa ahlul ilmi. Wa inna wa halan satana wa ta'ala ila hadil ladina yaktine nunjukna wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina ditunjukna ila siratin maring dalan tariqen tegese dalan mustaqimin kang jejeg dinil islami tegese agama Islam. Wala zalulan ora gingsir-gingsir sapa alladzina kafaru wong sing kafir selalu fi miryatin iku ing dalam kemamakan saking tegese kemamangan menuju saking Quran. Lah niki dalil kula. Soal wong kafir meragukan Quran mergo alasane Muhammad tau lali. Lho zaman Quran Nabi ra lalilah wong kafir ya wis napa ra ragu. Dadi kara iso di alasan kalau Quran pernah dipalsukan setan berarti kok ora wong-wong mamang. Lho nek kelakuane wong kafir ya mamang terus. Lah kelakuane ahlul ilmi ya mantep terus. Wong iso bedakno ndi sing gaweane setan, ndi sing asli. Disebut waliya lamal ladzina utul ilma. Lah nek wong kafir wala yazalul ladzina kafaru fi miryatim min. Mulane kena ning sosial mek masyarakat itu biasa mawon nggih, sing biasa merengut nggih merengut mawon, sing biasa guyon nggih guyon mawon. Kowe ora usah nak merengut terus kok darani tangga piye. Lha nek sing wis ora seneng kowe ramah lah ya tetep ora seneng blok goblok. Mulane kula ngiyai nggih model ngaten iki guyon terus. Salah sing ra seneng, Gus Bak ngaji kok guyon terus aku ra cocok. Lah aku ra guyon lan aku wis ra cocok, pancen awale ra cocok blok goblok aneh-aneh. Aneh-aneh. Wong ra cocok ora usah mbok bela-belani, paham? Ora usah apa? Mbok bela-belani. Misale ke di bojo, mari ke wani wong lanang, lan aku ora seneng. Ya awale ora seneng sing ben wayang, wae sugih, wah wis biasa ae. Cek wani ra wani wis wayahe ra seneng, wis kesuwen. Wis wae napa? Kesuwen. Lah engko nek seloro seneng meneh biasa. Ora usah alasan seneng ra seneng asline ora usah napa? Alasan. Cuma pantese ra seneng di alasan. Mari ke wani wong lanang. Iku alasan pantes-pantes sih. Masine yo ora. Zaman rong wanillah semuanya mempertimbangkan wah yo goblok wani aneh. Wis kawan mapan, kawan apa? Mapan mek kawan wong lanang. Lah untunge kok diwedi barang lha iku terus barokah akhirnya itu kan. Paham ya, jadi gawe Imam Ghazali ora ana seneng gedeng ana alasane ora ana. Mulai dhisik seneng gedeng tanpa napa alasan. Sayyidina Umar wasine sahabat kabeh ora seneng, mergo wong kok kerenge ngono. Jare Sayyidina Umar malah beneran kan ora seneng kerengku ya.
Jare tak sebutin. Malah aneh kan nak kereng dadi sunah Nabi, wong sunah Nabi ku mengsem. Tenang ae dekne jawab. Piye karepe? Wong disalahno kok tenang ae dekne. Ya sudah. Kula riyen ngene, bapak nggih luwih parah timbang kula. Bapak nu seneng ape kapundhut ngono guyon. Ternyata ketika saya tanya alasannya kan santri masyarakat itu wis bingung mikir utang, mikir keluarga. Pas ngaji mbok bingung ngono pisan malah dosa. Artinya yang ngaji itu kan sudah orang-orang bingung kan. Mulai utang, keluarga, semacam-macam. Lalu jak ngaji mbok bingung ngono meneh kan double napa? Double. Padahal hiburane dangdutan niku nyenengno mergo nglalekno masalah. Dan nak kiai kabeh nambahi masalah berarti menarik dangdut kan. Niku istihate kula, istihate bapak. Nek sampeyan ra cocok ya ora apa-apa. Mergo wong nak wate ora kuat, nak lucu ya dadi elek tenan. Ya senajan sing nak model sampeyan nak tiap mulang nangis nggih monggo iku hake jenengan. Sing kula guyon nggih hake kula. Paham ya? Mulane niki jarene dawuh Allah. Kowe ora usah mikir lho Quran kok disusupi setan, kok wong kafir rak mamang lho, nak wong kafir selawase. Lah wong mukmin kok ora ragu, ora ngarah waliya alamal ladina utul ilma. Ini wong seneng wae. Ono calon presiden kok merengut terus jare sing seneng, wah itu pemikir serius. Ah repot. Ono presiden guya-guyu itu ndak serius kan. Jare sing seneng walian. Presiden kok besengut, apik sing ramah, sing blusukan. Waduh repot kan. Jare sing ra seneng, apa menyelesaikan masalah. Waduh ora bare kan. Sing sitok darani blusukan itu bukti merakyat, sing sitok darani itu tidak menyelesaikan masalah kan gak ono bare. Sama cerita takon acara jenengan, aku wong para pangeran. Waktu izluman tasa, waktu izluman tasa sampai terserah pangeran. Sing menang ya berarti diangkat pangeran. Selesai. Aku wong iman kok dadi analisis goblok tapi. Kulo sering tanglet iki Gus, acara jenengan presiden sinten? Aku wong mukmin. Dadi sanut ae keputusane pangeran di sing diangkat pangeran. Berarti jenengan agak jelas. Ya wong kabeh kawula ora jelas, wong pengamat iki ora jelas, wong dekne mergawe. Ya bener. Pengamat itu mergawe, Bu. Wong mergawe kok mbok rungokno ben kono, nek ngomong ya ben ngomong ae. Lah iya kowe koalisi politik ya ono niate mergawe kan padha normal. Wis biasa mawon mboten usah berlebihan nggih biasa mawon. Ya ono pengamat sing ora niat mergawe jajal ilmune. Ndekne dhewe ngrasa jajal kok. Tiap ngomong ini ada margin errornya sekian. Kalau kondisinya seperti sekarang yang menang ini, wong takokane sober kok ukurannya napa? Saiki enak nek ngamat ben ra disalahno. Kalau trennya kayak sekarang pasti yang menang ini. Wong takokane sober sing menang sapa kok trennya. Ya, tapi ngomongnya pinter ya menarik napa? Lah kowe wong goblok ya tertarik pisan. Ayo repot. Biasa wis ben ngono yen rezekine pangeran jembar wis kabeh entuk rahmate napa pangeran nebar toko repot. Wong kula dhewe kiai sing rodok topik kanca kula rodok dukun. Gus jenengan ojo bakas fatwa dukun ku haram. Kula lah yakin haram iki urusan rezeki. Wah, jak jenengan ikhlas lho Gus kula kelaparan. Waduh. Kok terus ditarik urusan ndak jenengan ikhlas Gus kula apa kelaparan. Jenengan ngono wong alim tenang ae kula. Yo kudu dukun ngaten iki. Akhirnya kula ge lemes. Ora wong alim lah de keyakinan nek rezekine pangeran jembar iso entuk tok kowe barang ayo mrene ngono. Cuma nek kon ngalalo dukun ya keberatan wong aku wong alim. Ya tapi menengah. Oh cangkem. Angel nuruti manusa wae, wis ngene iku. Dadi dawuhe pangeran iku ora bakal rubah. Dadi kira usah mempertimbangno wong kafir sing ra seneng napa Quran. Mergo wala yazalul ladzina kafaru fi miryatim minhu. Dadi wala yazalul lan selalu ora kincir-kincir sapa alladzina wong akeh. Kafaru kang kafir sapa ladina iku fi miryatin ing dalam kemamangan saking tegese kemamangan minhu saking Quran tegese saking Quran bima klan perkara alqahu kang numibano ing wong kafir sapa setan ala lisanin nabi ing atase lisane kanjeng nabi summa ubtila mongko nuli den batalno apa ma alqahu setan nah summa abtala ge mongko nuli batalno sapa Allah nggih sami nggih hatta tak tiasi teko ing wong kafir apa saatu kiamat baghtatan kelan mendadak saat amautihim tegese wektu matine wong kafir ail kiamati utawa awil kiamatu utawa teko apa kiamat fusatan kelan mendadak awayati atau teko ing wong akeh apa ada biya men apa siksane dina aqimin kang menghancurkan kang ngilangno nasab to kang iki kuwi namanani gabuk dina sing marai habis ludes lho entek lho mergo ya kiamat maksud
Wonten sing darani kiamat maksudnya. Huwa ta yaumun akim yaumul badrin perang Badar. La khaira ora ana kaapian mujud fi dalam perang Badar lil kufari kedhe wong kafir. Karihil akim kaya dene angin sing iso memusnahkan apa wae. Allati kang la tak kang ora teko poreh, ora teko bi khairin kelawan kaapian, bi khairin kelawan kaapian. Au huwa ta yaum ku yaumul kiamat dina kiamat. Manane lale la ora ana wengi mujud lahu kedina kedue dina kiamat. Al mulku yauma idzillah. Al mulku te dino al mulku te kerajaan yauma idzin dinane kiamat yaumul kiamat tegese dina kiamat lillahi kagungane Allah wahdahu. Nggih kula wau kan utang sitok nggih ayat sitok sing wau maknane angel kalian ayat iki mumpung kula eling nggih ganti kersane sing biasa nate ngaji utawa nate mondok niku ngertos nggih. As'abu ayatin fil Qur'an niku nak i'rab niku tenggene ayat ya ayyuhalladzina amanu napa syahadatu bainikum idza hadara ahadakumul mautu khinal wasiyatis nani zawa adlim minkum au akharoni min ghairikum in antum darabtum fil ardi fa asobatkum musibatul maut tahbisunahuma min ba'dis sholati fayuqsimani billahi in irtabtum la nastari bihi samano walau kana dza qurba. Iku Syekh Nawawi Bantanu ngomentari ayat niku hadhihi as'abu ayatin i'roban fil Qur'an. Iki ayat paling angel i'rabe napa ning Quran. Tapi nak makna paling angel ayat iki wau sing wa ma arsalna napa min qabli kamir rasuli wala nabiyyin illa idza tamanna napa al-qasyaitan. Dadi ning Quran namung wonten kalih ayat sing angel cara ulama. Lah alhamdulillah cara jenengan sing angel ku kabeh paham. Dadi ya akeh jenengan ya. Tapi pancen ketoke ulama lah ora iso tenan nafsiri ayat wae. Pancen bingung. Kula ndelok tafsir sekian tafsir, itu tidak ada yang tuntas. Pancen angel tenan. Bulet tenan, Eropa ini bulet. Sebetulnya ada satu lagi tapi enggak disepakati ulama. Gini ku tegene ayat itu qul ta'ala atslu ma harrama rabbukum alaikum alla tusyriku bihi wa syai'a. Tapi Syekh Nawawi Banten itu yang gak ada tafsir Munir jalan pintas. Dadi piyambake mau kangelan. Dadi maknane ngeten. Qul ta'alau, katakan pada mereka yang ahli kitab, ta'alau, mereneo, atlu ma harrama rabbukum. Kowe tak wacakno barang sing diharamno kowe. Terus Allah tusyriku bihi syai'an mestinya kan tidak musyrik itu barang yang diharamkan atau barang baik? Barang baik kan? Makanya kalau jadi badal dari harrama kan salah kan? Senawi nak manani qul ta'alau, atlu ma harrama rabbukum alaikum. Waqaf. Terus Allah tusyriku bisean badal sangka atlu, badal sangka apa? Atlu. Sini kamu saya bacakan apa-apa yang menjadi larangan. Satu, kamu dilarang syirik. Jadi nak maca. Mulane jare sarah-sarah iki piye maksudnya Senawi kok jalan pintas, tapi tadi bener. Jalan pintas tapi dadi apa? Dadi napa? Bener. Jadi ulama nu nggih lucu ya. Dadi kadang maknani ayat sing ruwet tuh dekne nganggo jalan pintas, tapi malah dadi napa? Bener. Mulane kadang ana hadis sing jelimet itu terus kadang wong alim nyimpulno pokoke maksude ngene padahal ra iso nerangno den. Lho nggih to nggih misale kula ngengken ruhin. Hen aku di tamu 10. Tukokno sate klathak sing kira-kira kena dipangan wong 10. Nak iso sing anget sing enak nggo hormat tamu. Ruhin nyimpulno sederhana. Pokoke kira-kira war kabeh. Sebenarnya kan gampang den ora usah nerangno detail pokoke kira-kira war kabeh. Akhirnya rantuk sate kuwatak untuk pecel bawa takoki. Lah kok ngene kan? Sementing wareg, Mbah, sementing selesai ya bener. Karena nyebut sate itu bagian sangka contoh alat go hormat tamu, tapi bentuknya tidak mesti sate. Lha iku paling angel nggo memahami hadis. Jadi kadang Nabi menyebut satu kaifiyah, tapi kaifiyah ini tidak mengikat karena kondisi zamannya berubah. Lho nggih to, misalnya Nabi ngendikan zaman Sugeng Nabi ngendikan Jom kowe nak kepengen disenengi wong, nak ketemu sapa wae sing nyenengno wong iku. Terus ulama menafsirkan kecuali di barang haram gini di barang haram gini. Disebut enggak boleh mudahana dalam barang haram. Tapi akhirnya semua ulama itu sepakat. Misalnya Wali Songo, dia tidak berani pakai fikih di Indonesia, pakai ilmu apa tasawuf. Karena Nabi ngendikan kowe nak dakwah wal ya'ti ilan nas ma yuhibbu ayyuta ilaih. Kowe wis sowan nang manusa sing kira-kira barangmu nyenengno umpama kowe dadi mukhatabe. Ya ampun kan akhirnya itu kan Nabi dulu mencontohkan begini-begini.
Wes zaman akhir nyontokno gitu. Sing masyhur nggih sing dicontokne Imam Ghazali. Sapa wonge sing ngusap sirahe cah yatim mergo sakake sok ben digiring ning swarga mbek aku. Nah kena wong medhit ngusap tok jare Imam Ghazali. Maksude Nabi ora ngusap sakake, atok ora ngusap ngekeki dhuwit timbang ngusap. Ora ngekeki dhuwit. Imam Ghazali wong kok pinter ngono. Mergo dekne mangkel zaman iku ya susum ngusap tok. Lha pancen hadise niku ngusap. Lha iku contoh Nabi nyebut contoh tapi sementing ora contone napa? Sedekah iku aman-aman ngusap bae. Wong yatim bener cung diusap. Musibah tenan blok. Oh sing penting duwike kok malah mbok usahapi terus. Mbok ya bunga-bunga piye maksudnya? Maksudnya ora ngono ya syukur-syukur loro-lorone. Artinya diusap iso digenti didekap digandeng. Lah nggih, usap iso digenti misalnya adat Jawa didekap digandeng. Tapi semangate sedekah. Jadi saiki nek misalnya pertanyaan, ngusap tek hadis persis. Sedekah ora ana teke. Dhuwur sing ngusap mergo ora hadise. Oh goblok. Medhit de dalil, wae medhit de apa? Dalil. Lha iku ilmu hadis paling angel disebut Nabi tapi mau ba'dus suwar. Tapi semangatnya itu sing dimaksud. Ya gitu, misalnya Quran piyambak sering ngoten. Wong tuwa ku piye? Fala taqullahuma uffi wala tanharhuma wa qullahuma qaulan karima. Hubungan mbek wong tuwa ku piye? Sing penting aja muni jancuk. Ya aja